3, 2, 1, action. Nang oyutin nak belajar nggak jajan wong saiki yo nggak jajan pisan. Wis belajar rono. Cek lek oleh iso titipno nang jande nak jajan. Cek oleh dhuwit. Candi kok apa sih? Lu wis kliru ah. Om, iki sih 2, 1, action. Mari ki nandi, Mas. Mari ki. Dolen ta nang kita. Ya kok. nih ane iki jajane titik ana nak. Enak tak gak? Wah, iki kowe enak tenan, Mak. Nek disaden iki jan waris. Ngomong kae napa dipecat dadi mantune mak kon. Oh, sik jandene gak katut iki, Mang. Jandene gak katut, Om. Gak apa diterusno ae wis. Sik nang oyo Mayula seni, Nak. 3, 2, 1, action. Nandi aku mari. Masuk, Mak. Ya dolen ta nang ndi ngono. Nih ane, kowe jajane nak tilik ono enak tak gak? Oleh tak dili mak. Wis pangan. Enak iki. Cut. Ora mene jopere. Apa lo ke jopo rame? Udah wis rada kebleng. Sik Mas. Cut. Kirane Action. Meni sesuk kene kan kerja isu. Keliru aku. Terus no. Terus gak apa. Ngene nyekel lho ya. Halo. Kayak ngedeng. Yuk. 3, 2, 1, action. Ya apa? Ya wis ayo. Cut. Duh, ngomong.